Ayo, giat lele. Tepuk tangan sing ganong cilik, sing ngendang yo cilik. Mapan sih.
โ
Hop, mandek ae. Lah kok ganti kok. Sik tepuk tangane mana lur untuk Epo. Ya. Lah kae dicekel pentolane kae. Cek. Ya ampun. Ya ampun piye? Ya ora kok piye-piye to Pak. Aku ya rada cupa aku ya. Lah piye? Astagfirullahaladzim. Ngono nangis. Mun ditinggal rabi ngono nangis. Ora kok ditinggal rabi aku. Lha ki nyapa? Kan suwi ora rene to. Iya. Tanggapan rene pisan. Nyapa? Ya nggon salin ora nek jedinge. Kowe apa wis nguyu? Makane iki tak empet iki tak. Lah aku kebacut nguyu tak empet ora iso. Lah terus kowe nggih. Nguyu gedang-gedangan to. Lah kok mbah-mbah iki ndungul. Aku kuwaget Mak. Lah ya keranjingan iki. Wong iki lah aku apa ya. Lah mesti celangapan ki lak ya kowe kuwi. Lah ora kaya diempet kok. Lah paling ngendal lak diempet kaya Mas ngene iki. Dadi was nguyu pas galong. Ya ora apa-apa. Ora kedelok to Mbak wong ora to. Kowe iki lho. Sampai celana klepis geblok. Tak ingerne langsung. Lah kowe kuwi to, kowe iki nek pomo
tanggapan ngene iki lak diwawahi. Roh. Adewe sebagai bujangganong profesional. Roh. Ngetan Duk Jember Banyuwangi. Ngulon Jakarta. Sumatera Kalimantan. Insya Allah calone. Tak wis calone. Ya ora apa-apa lah Pak yo ndonga ora prayolah ya. Ora lah. Niki wonten griyane sinten Bapak sinten? Ibu Pon Ibu Panira. Ibu Panira. Wah ora umum. Ora umum. Saiki reokan dalam rangka pernikahan nekakne rombongan Santri Kalong gek nekakne kentung pungge menika sing diderekne adewe nggih wong ora gemen-gemen. Roh. Bapak Drauk Niku ingkang ngendang menika Bu. Menika trah saking Ponorogo. Kondang Trah Kaloka. Warok Kondang Kaloka. Luar negeri, duta luar negeri pada zamannya. Niki kok ya pancen melarat ae. Lah nek niku lek ampun kodrat mlarate lak wis diwehi awak seger waras panjang umur lak wis rejeki ingkang mulia to Pak. Oh nggih, alhamdulillah. Lah ngoten lho. Jan. Anakku saya pinter ya. Menika bapak kula pun kondang kaloka dugi Amerika, London, Inggris. Setelan kula nggih alhamdulillah ampun nate kecekel polisi alhamdulillah. cekel polisi dasmu main karo kuwi ngono. Paling ngendangi lak yo kowe iki ngowahi pitutur apik. Lah pitutur apa urip umurat maret. Kono rodok rono. Rodok rono wong polah inyak-inyik kok wis. Aku sing nabuhi kok rada mendem kok. Dindek contone ngene iki Yo, Mas iki ado-ado ke Ponorogo. Oh, mati. Ayah, musik. Keluar. Lagu Ricak. Hei. Ya. Ngono ki. Ngono ki rek bocah cilik ngene iki to. Lek ibu-ibu ngene iki lek bocah cilik ngene iki guyu. Jajak kaya sing kotot ngene iki lorot ning arep. Lah hei. Lah dalah. Lah wong bocah ra duwe wedi blas kok. Lah wong kanca-kancane iki anteng. Aku ya tanggapan rene ora kajen ya karo cah cilik kuwi kok. Nyapa? Lagek teko, kentung teko. Sing kepindho yo. Ngapa? Nyeluk aku yo kleru kok. Lah ngapa? Sogrek. Sogrek matane. Wajingku pogek sogrek. Nek aku lak kaya ngono antusias meriah. Traya kanca TK aku ki lak ngene akrab. Akrab. Genti Aku yo duwe kanca SMP lho. Endi? Iki SMP. Kok tumono kancamu ngono ki? Oh. Reoni Pak O. Reoni kanca MTS kok. Nuwun sewu Mbah Uti sedaya ingkang nembe disalemi Mas Bongge. Cobi dicek melih ali-aline wonten lho. Lah nggih, jenengan cek lho ali-aline. Hei, ali-ali apa lho? Tangane ambramis apa? Trahyo barewang. Iris-iris sembarang kalir. Kok ana sing ora penak. Ngopo? Remason bareng. Trahyo pun sepuh. Wis sepuh ki lak kuwi wis alami. Umum. Adewe nek duwe gawe ora enak ibu-ibu menika ya ora iso lancar. Roh, Pawon ya murat marit. roh. Nek ora enak ibu-ibu mula to adewe iki kudu matur suwun
dumateng ibu-ibu ingkang sampun kersa rewang wonten mriki. Bu, aku pesen siji ya. Apa? Gubisnya sampe oke. Iki teko kono ki lho. Aku pegel aku ngono kuwi. Paling endak lak temanten iki. Sinten pundi temantene? Mas sinten bakal wau, Bas? Mas Didit. Oh menika Mbak alhamdulillah. Oh ngarep lawang, ngarep lawang. Wah nggih, pundi? Monggo-monggo mriki, Mbak. Kali Mas Didit, Nggih, monggo Mas. kula terima ajeng. Mas Didit oh ngarep lawang ya Nah, ampun. nggih, monggo Alhamdulillah. sekalian garwanipun. Alhamdulillah. Oh, ngono. Nah. Oh, matane. Ora mau Mas. Miuk iki wae Cek. Oh, Ngarep lawang bapakane bae kok. Monggo Mas kula aturi jumeneng nggih. Mas Didit, Ben monggo kula kompak aturi jumeneng wonten ngajeng sekalian garwanipun. Kersane tonggo paru kok. Kersane anu kanca-kanca ben ngrasakne. Rasane iki koclok kowe. Bola reok sing saking jenengan kula aturi pinara. Ndi Pak? Bos. Hah? Sik Putih digolek-golek. Mas Didit putih. Sik digolek-golekne wong trayo nyeluk bintang tamu kok Oh, ora. bintang tamune Mas Didit ora kowe. Bintang tamune kene nek arep didekne rene lak ya golek-golek dhisik ta. Iya. Oh, golek-golek apa? Kukusan apa? Ora lah ning lho. Ah, iki Pun. jan. Monggo. Monggo, Mas Didit sekalian garwanipun lho. Wah, iki lho. Nggih. Ya iki lho Mas. Sing lanang Monggo. metu sing wedok mlebu ki piye iki? Lah kok mlebu metu berberan kaya laron ae. Wes sing wedok sing cukup duit kuwi kok. Alah. Oke iki segur duit teh. Ora enek duit apa budal aku. Ha iya Agustus tanggal 3 ora sudah budal. Wong kenyang ae iki. Mbak Yu, Monggo, Mbak iki E. mundur ta. Mas Didit pun ngasih. Menika mantane delikan. Ya kok jompritan. Wes pokoknya luar biasa gong, aku seneng iki dino iki mau. Kok malah ditinggal ngalih. Rusak Mas pengijole kuwi. Ayo. Disambung dhisik karo ngentosi mempelai pengantin metu. Lanjut tak. Cek. Oh ya. Oh. Ya yo ngono lho. Sik, iki cah cilik ngene salto-salto ora nek sing tepuk tangane kebacut jane wae. Iya. Lah ya ngono kok direwange. Apa. Ah, Apa. Apa arti tepuk tangan tanpa saweran? bongko kowe nek kuwi ya kowe. Ah, Ki, arek kowe dong tampanana le. Sing cilik ku tampane kendhong ya. Lah ngono kok. Tesih, Pak. Tesih. Ya aku Wes. Kena cah nek. Hei matamu lho, hei jakso kok lho. Lah siji lho, Bos. Jane wong piye? Kalau telu 100 lho kok iku.
kok manih-manih kok iso. Ning aku kok ora kok mikir ngene iki, aku seneng ora, Pak. Ning iki wujud syukur, wujud sedekah, ora tak pikir duwite, ning Nah. keiklasane. Keiklasane. Mugi-mugi panjang umur, Pak nggih. Amin Allah. Sehat selalu. Amin. Rezekine tetap lancar. Amin. Buke kok nambah sakit, Pak ya. Terus manak kowe iki kok iso. Lah piye kok dongane kok. Lah paling ngendak dhewe lak nderekne Mas Didit. Mas Didit Mas Didit menika salah satu pengusaha. usaha. Usahane sound system Wah, luar biasa nih. karo terop. Lho. Mantu penake kaya ngene lho nggih nek duwe iki. Bah iki ra bayar. Lah apa bayar ki wong trah ya bos nggone dhewe. Aku kan arep mantu. Heeh. Bisa ora ta ya. Aku kan arep mantu to, Pak. Arep mantu ya. Agustus iki aku rabi. Heeh. Aku tak pitung arep sidik kok. Iki kok ora usah dibayar gak apa-apa aku. Pokoke son terop teko nggonku. Potonganmu lah bayaramu ki lho digawe nyewa ki tanggapan rong sasi petetet. Ora gancang penting aku iso gawe guyune wong kene kok iso. Mepaitan iso gawe guyu ya. Paling ngendak kowe ki lak kudu iso mencontoh Contohnya apa? kepribadiane menika. Nyapa? Sik nom-nomane ora foya-foya. Oke. Nyambut gawe tenanan, kerja mlumpuk dingge bangun terop alhamdulillah tanggapane wis laris. Ya. Saiki mantu yo gawe terope dhewe. Heeh. Butuh son yo gawe sone dhewe. Iki alhamdulillah karo bojone iki pengen mangan ndok yo ndoke dhewe. Lek gur apa? Terope Mas apa? Mas Didit Kalah karo nggonku. ngopo? Iki dedekane piro iki? Atek-ateke 1 2 3 4 5 6 7 8. Kalah karo nggonku iki apa duwe terop larang-larang kok dedekane piro? 8. 8. Nggonku kene 19, Bos. Lah sugih. Aku gur apa? Duduk iku ora tak dudone, tak dudone asli nggonku iki ngene. Neng aja sombong lho ya. Ora sombong, nyataan kok. Kenyataan, nggih motivasi. Motivasi. Kene nggonmu pira? 19. Kene. Kene 7. Lah kok iso ora imbang? Lar ambruk. Kok iso kok pamerne iki lho kok. Teropring ngono kan. Nggih kagem Mas Didit kalian Mbak Wahyu, mugi-mugi dados temanten ingkang sakinah mawaddah warahmah. Enggal diparingi momongan, rezekine lancar, terus saged bangun jeding sing mriko nggih sing niki usul lho. Nah, tak empet kok kaik saiki lho aku iki. Kono iki ora kaya jeding ngono iki kayak gudang. Kayak gudang. Oh nggih gudang tok to. Ya. Lah kowe kok ora ndongakne iki? Lah kok dongane mantene urip kumorat maneh to dongane kono. Bosok aku. Dicepaki waranggono karo warang genggek iki. Sip. Iki kok gitarisnya Mahesa ka to iki? Sing ngebas ya. Digarap. Walah aku iki. Wong traya kulinane ngedos ajak jatil iki ya. Ya ngono kuwi. Iki wayahe sapa? Sapa wayahe iki? Ya kowe kok iso lali. Aku to. Lah iya. Sapa? Wih, par metra kok le. Oh, iki sik D. Sewulan nanging
saiki wis luwe ing janji nyatane kowe ora bali neng pelabuhan Semarang gede yen aku ngeterke kowe neng pelabuhan Tanjung Mas kene mbien aku ngeterke kowe